Dumateng panjenenganipun Bapak Ustadz Yusuf kudu aturaken matur suwun. Adicara ingkang salajengipun inggih punika Mauidhah Hasanah. Mauidhah Hasanah ingkang badhe dipun asta dening Rama Kiai Haji Atib Karomi. Dumateng Rama Kiai Haji Atib Karomi wekdal saha panggenan kita aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billah, bismillah. Alhamdulillahilladzi khalaqa nabiyyana fa ahsana khalqah wa addabahu fa ahsana ta'dibah wa zaka usafahu wa akhlaqahu thumma takhadahu safiyahu wa habibah wa salatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah, amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para kiai, para alim, para sepuh ingkang tansah kita dherekaken fatwa saha nasihatipun langkung khusus dumateng guru-guru kawula, para habaib, para kiai, para alim, langkung khusus malih dumateng guru kita sedaya panjenenganipun Al-Karim Ibn Al-Karim Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim atalallahu umroh bisyikah wa afiyah. Ugi ingkang kawula ajeng-ajeng barokah donganipun panjenenganipun Maulana Al-Habib Umar Mutahar saha para habaib kiai lintu ingkang boten kawula sebat setunggal-setunggal nging insyaallah boten ngira-ngira hormat kawula. Dumateng para aparat pemerintah sipil maupun ABRI ingkang berkenan rawuh ingkang kita banggaaken, para hadirin hadirat sedaya rahimakumullah. Syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu punika tansah nglimpahaken rahmah, hidayah, taufik saha inayahipun dhateng kita sedaya, sehingga insyaallah pinaringan tetepipun iman, tetepipun Islam, pinaringan kesehatan saha kasempatan kagem sesarengan muwajahah lan mujalasah wonten panggenan ingkang minulya dalam upacara ingkang minulya nglahiraken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas rawuhipun lan blebetipun kawula panjenengan sami wonten taun baru Hijriyah. Ugi hadiah fadl saking Gusti Allah arupi kamerdekaan bangsa dan negara Republik Indonesia. Mugi-mugi sedaya wau tansah pinaringan ridha Allah Subhanahu wa taala
lan beriring barokahipun dhateng kula panjenengan sami amin amin Allahumma amin. Sholawat ugi salam mugi tansah katur wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang mugi tansah lumeber dhateng para keluarginipun ingkang suci-suci bersih, dhateng para sahabatipun ingkang tansah berjuang kanthi gigih, dhateng para mahabahipun, para pecintanipun ugi sedaya umatipun ila yaumil qiyamah amin Allahumma ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula minulyaken, alhamdulillah bahwa upacara memperingati tahun baru Hijriyah khususipun memperingati kemerdekaan bangsa Indonesia pada umumipun, kita warga mriki sik kersa ngayu bagya ngawontenaken pagelaran ingkang rupi waosan Maulidin Nabi, ingkang rupi pengaosan-pengaosan. Merga napa sakniki wekdal kathah tiyang ingkang sampun lali, sehingga peringatan-peringatan ten zaman tambah akhir niki tambah perlu. Dereng dangu kula jenengan memperingati 17 Agustus. Wonten guru nggen kula tanglet kalih kula. Krana niki libur rada suwi tanglet Pak, mangke peringatan 17 Agustuse tanggal pinten? Lho kula ora bingung, wong genah peringatan 17 Agustus kok takok tanggal piro. Nah kula matur, lah ya kira-kira tanggal 18 priye? Lho napa tanggal 18 Pak? Lah wong peringatan 17 Agustus ya tanggal 17. Ono peringatan 17 Agustus kok tanggal 18. Kelalen. Wonten malih ingkang WA dhateng kula, Pak ngapunten nderek tanglet. Nggih. Niki mangke poso 10 Muharram tanggal pinten? Nah kula ya jawab nggih tanggal 10. Awit riyen nek poso 10 Muharram nggih tanggal 10, ditakokke tanggal piro? Ya nggih tanggal 10 Muharram. Sakniki kathah tiyang ingkang sami bingung. Ana bodho ya takokke, Pak bodho Sawale tanggal piro? Wit biyen tanggal 1 Syawal, durung pernah mundur tanggal 2. Posone bulan nopo niki Pak? Ya bulan Ramadan wong poso. Lho niki sakmenika kathah sami lali, kathah sami supe. Mula wonten ilmu baru. Sakniki niki judule kelirumologi. Kelirumologi niki ilmu yang mempelajari kekeliruan-kekeliruan di masyarakat karena sudah keliru sehingga dianggap benar. Ngantos mboten kok ten kula jenengan sing ora ngerti, ya wonge pinter-pinter. Contoh no kalimah nggih keliru. Contone napa buku absen. Buku absen, absen niku artine ora teko. Nah buku absen niku isine daftar sing teko. Lho niki ra angel.
Sing teko kon tanda tangan, ditakoki daftar absene nang endi. Lho absen niku wong sing ora teko, ning sing diparingke ya daftare wong sing padha teko. Lho niki ra angel pun. Tapi ngoten niki sing njaluk daftar absen dikeki wong sing teko ya bener iki, ya tak luru iki. Lha nglurune keliru. Lho niki zaman-zaman ya menten niki. Niki kathah ana kalane sebab terbiasa, ana kalane pancen ya ora ngerti. Kelirumologi niki ana sing ora ngerti. Sehingga wong katoke tawaduk jebul sombonge ora karo-karuan. Mertamu renggon kiai. Lajeng Pak pamitan, "Yai, ngapunten kula tak kundur rumiyin. Niki ajeng sare pernah kok wis ngantuk." Lho niki ra sombong. Ketingale karo kiai Pak Boso luar biasa. Jebul nganggo kalimah kula ajeng kundur. Lah kundur niku ora nggo wong tuwa. Simbahmu kundur. Bapakmu kundur. Nek sampeyan ora tahu kundur. Nah terus napa? Ya mulih kena, bali kena, wangsul kena, nging aja kundur. Lengeng ngoten niki ya pun biasa. Mboten ngrumangsani ngoten niku salah. Lho niku kelirumologi. Lek pun kuatah sanget perihal-perihal ngoten niki terjadi ten masyarakat. Ngoten niki ten napa mesti terjadi kerenten kula jenengan sering mboten ngrumangsani keliru. Ora pas mboten ngrumangsani mboten pas sehingga ngantos yamene saking kelirune selalu takon mawon. Cobi niki meringati tahun baru Islam. Tahun baru Islam niku dimulai Januari napa Muharram? Januari napa Muharram? Tahun baru Islam dimulai Muharram. Kira-kira nek kula takon tahun baru Hijriyah ingkang sakniki kula jenengan peringati niki taune kula jenengan, tapi kula yakin jenengan ten griya kira-kira tanggalane ana pira? Ana tanggalan hadiah dek Gajah Mas, ana maneh hadiah teh botol, yono maneh tuku dek pondok diterke. Ono tanggalane, tanggalan Kanzus yono. Lho lamun niku tanggalan-tanggalan sing jenengan pasang kira-kira tanggalan Hijriyah napa Masehiyah? Januari, Februari napa Sura Sapar Mulut? Wonten mboten deling-eling ten griyane sing nggadahi tanggalan tahun baru Hijriyah? Ngacung cobi. Ning omahe tanggalane Januari Februari napa Suhara ya Muharram, Safar, Mulut. Niki sanu-sanu ya wis ora apal karo Sura Sapar Mulut niki. Niki tahun baru Islam, taune wong Islam. Nging kula jenengan wis ora pernah apal, ten griya ya wis ora tau duwe. Cobi jenengan kula jenengan salat setiap dinten ping gangsal wekdal. Salat niki wektune ngangge istiwa. Nging kira-kira jenengan duwe napa mboten jam istiwa? Jame ten griya sing dipasang ten halaman griya, ingkang dipun pasang ten kamar-kamar, ingkang wonten ten HP, kira-kira WIB napa WIB? Lho wono apa ora kira-kira sing istiwa? Lho nggih ra jame istiwa mesti isin.
Lho ke jame sampean kok kecepetan ora wae ku istiwa lah ngisen-isenke jedul potongane. Duwe jam kok istiwa. Lho niki isin. Lho niki menawa malah sing nom-nom ke wis ora ngerti napa ana jam sing aran istiwa. Mbon ora ngerti menawa pun. Kula jenengan salat ngangge jam, nging jam kula WIB sehingga sering pangkling ki zuhure jam pira. Bahkan ana sing kadang-kadang wulan poso wingi jengkel. Ki maghrib ki biasanya jam 6 kurang, barang Ramadan malah jam 6 punjul. Maghrib kok mongklah manglih, molah malih mbok netep dadi gampang. Lho sing pindah-pindah niku kronone napa? Lho jame jenengan mboten pas nganggene WIB. Lho niki sing ya pindah-pindah. Jenengan poso awet riyen mesti ten sasi Ramadan. Ora ana poso nang wulan Januari. Dereng pernah poso nang wulan April. Poso niku nggih mesti Ramadan, ning mung ngepasi kalih sasi Januari. Umpamane nek ngoten. Kewajiban poso ten sasi Ramadan, ngepasi ten sasi Agustus. Mula ya ora ana sak poso engko nek wulan Agustus. Lho krenten tanggalan sing kula jenengan pasang niki sedaya Masihiyah. Wontene Januari, Februari, Maret, April mun mboten ngertos malih tanggalan Suro, Safar, Mulud utawi Muharram ya wis ora ngerti, Safar mboten ngerti, Maulid ya ora ngerti, Rabiul Awal, Rabiul Tsani mboten ngerti, akhire keder posone wulan apa. Lho klalen, niki kelirimologi. Wong ana poso wit biyen diwulangke setiap Ramadan kae biek klalen poso tanggal pira. Bar poso rampung ya bingung maneh bodone tanggal pira siki. Ya bodone kok wit biek tanggal 1 Syawal. Ya ora ana poso ana bodo maju, bodo mrojol. Senajan bodho niku mrojol nggih tanggalane nderek, tanggal 1 niku tetep. Durung pernah dumeh mrojol ngen tanggal 29 bodho. Mundur ya pernah, tapi nggih tanggale mboten tanggal loro, tetep setunggal Syawal. Mula kok yamene takokke bodhone tanggal pira? Mergo salahe jenengan ndeleh tanggalane keliru. Lho niki. Kula jenengan salat istiwa, kula jenengan ngenali ibadah poso ngangge tanggalan Hijriyah. Kula jenengan ngenali bodho Idul Fitri Hijriyah. Kula jenengan praktek ibadah haji Hijriyah. Bodho Idul Kurban Hijriyah wonten ing dina Tasyrik ingkang dipun haramke poso ngangge Hijriyah, memperingati Isra Mi'raj ngangge Hijriyah, memperingati Maulid Nabi ngangge Hijriyah, dumugi sasi Ramadan poso ngangge Hijriyah, Idul Fitri ngangge Hijriyah, nging kula jenengan ora pernah ngerti tanggalan Hijriyah. Tuh niki sesuatu sing napa niki luar biasa. Lho mulane niki diaturke akhire kathah sami kliru. Lho kliru-kliru ngoten niki napa wonten dampake? Nggih wonten. Keranten kadang-kadang kliru kula jenengan kadang lali iki memperingati apa. Contoh sing wonten kula jenengan malem bodho memperingati rampunge kula jenengan poso Ramadan, kula jenengan ken bungah takbiran nging diganti dangdutan. Lho niki kronone pun mboten ngerti malih.
Lo dampaknya apa ketika sebagian masyarakat niki keliru mengekspresikan nilai-nilai yang sedang kita peringati. Dampaknya dadine rame. Lha kaya wingi nang Buaran, nggih ora doh dek kene. Wonge cok ya melu nang kene. Malam bodo gelut. Malam bodo gelut mergo napa yang satu mboten ngerti satu Syawal niki Idul Fitri, memperingati sesuatu yang sangat religi sehingga ngertine iki pesta. Wah, jadi ketua panitia ngumpulke masyarakat urunan nyewa trek ngunggahke salon karo beduk. Wah, wis esuk nglurune kaset dudu takbiran tapi dangdutan. Masya Allah. Lho niki keranten nopo kok bisa beda? Krana wis ora pahamane iki satu Syawal. Sing siji sik ngapalke iki ngesuk satu Syawal bodo sakral iki. Akhire sing banget antine karo sing mboten ngertine ketemu padha-padha pingin jare memperingati bodo Idul Fitri. Sing siji dangdutan, sing siji kudu sholawatan, gelut nang tengah dalan. Lho ini ono malam bodong repoti, mestine kondo takbiran malah gelutan. Niki keranten perbedaan pandang. Kula jenengan memperingati Agustusan niki kelompok-kelompok sing pas. Krana ya ana kelompok sing ora pas. Ditulis malam syukuran kemerdekaan Republik Indonesia. Tapi sing ditoto orjen tunggal. Sing dijejer biduan. Roke cekak-cekak. Padha kaosan kabeh nang kono disawang ora karu-karuan pun. Lho niki ya kelirune napa mbok ya aja ditulis syukuran pesta malam umpamane ngoten mawon. Aja muni Pak nglairke syukuran kok kaya ngoten. Sebab secara maknawi menawi syukuran niki sakral. Perwujudan matur nuwun dhateng Gusti Allah kedah ngangge perkawis ingkang nocoki dhateng perkawis ingkang dipun remeni Gusti Allah. Mula nek kaya niki syukuran kemerdekaan pas. Macane maulid ngalem karo kekasih Gusti Allah, Indonesiane makmur. Lho menawi kok mboten pas, lho niku sing dadi bahaya. Lah umpamane Pak ana pestane ya ora apa-apa wong karang nyatane malam kemerdekaan campur ana pesta-pestane. Ning ya ora usah patik digandhakke niki malam syukuran. Lho niku keliru. Kathah kekeliruan-kekeliruan niki yang berakibat bahkan fatal. Dari skala kecil kados wau ingkang kula aturake ngantos skala besar ketika kita berbangsa dan bernegara tetapi ada kekeliruan yang dianggap sebuah kebenaran. Indonesia tanah subur, makmur, kudune. Lho nek tanah subur niku kudune makmur. Tanah subur nang endi-endi nggih sawah saged tukul sae ning tidak pernah ada upaya menciptakan kebanggaan untuk menjadi petani. Sehingga napa sawah sakniki kathah sawah ning langka sing garap sawah. Lho kok bisane langka sing garap sawah ya ora ana sing seneng pekerjaan bertani. Krana napa? Pekerjaan bertani tidak menjanjikan. Apa maneh bocah nom kenalan karo wong wedok ditakoki pekerjaan apa? Mencangkul. Bubar sanalika. Lho bagaimana mungkin generasi muda ngurusi sawah? Sementara kata-kata kerja di sawah ini tidak dibuat sebuah pekerjaan yang bergengsi
Sehingga wau kula aturake wis umpamane mbok jenengan niku kenalan kok muni kerjaane nang sawah megaru, meluku, matun, tandur, macul, ngepegabah, ngeret. Mun mesti ora ana sing gelem. Ya mesti ya wis ngapurane Mas Onyong Pak Luru liya sing rada mapan. Ambiar. Lho tenapa kok ngoten niki? Lho niki nggih kesalahan kebijakan. Ya mestine Indonesia niku yo kebanggaan menjadi seseorang yang mampu mengelola sawah. Sebab sawahe kathah. Sehingga tenapa Indonesia niki kula jenengan dimakmurke pangeran ngangge tanah. Ning kula jenengane pingin dimakmurke nganggo teknologi yang tidak mendukung pada nilai-nilai tanah. Indonesia pesisire menduduki ranking terpanjang di dunia. Ning tuku yah kadang-kadang angel. Lah ning apa? Koltes wau malih. Kita ciptakan suasana sehingga gawe uyah niku ya ora ana gengsine. Akhire ora gelem dong gawe uyah, uyahe tuku saka luar negeri. Mboten gelem do dadi peternakan, akhire daging geger kudu negake dek luar negeri. Bensin geger, dereng dangu Pak Jokowi, Bapak Presiden kita sampai marah-marah. Kenapa sekian tahun dari presiden satu ke presiden yang lain, ganti lagi yang lain, tidak pernah bisa untuk membangun kilang minyak sendiri. Duh, niki rak namanya kelirumologi, kathah kebijakan ingkang keliru sehingga ngoten niki ndadekke sing mestine tanah sing subur ndamel makmur li kula jenengan ndadekke kirang kemakmuran. Para rawuh ingkang kawula menulyakaken, sejatine sasi ingkang mulya, sasi ingkang pas niku nggih sasi Hijriyah. Kerenten napa sasi niki ingkang cocok kalih Al-Qur'an. Inna iddatash syuhuri indallahi isna asyara yauma khalaqas samawati wal arda fiha arba'atun hurum. Sak temene wilanganing sasi ingkang pas mungguh Gusti Allah iku ana 12 wulan. Wiwit dina Gusti Allah ndamel langit lan bumi, wulan iku ana 12. 12 niki mun dibagi ingkang terkumpul dalam 1 tahun. Bedane napa kalih Masihiyah? Masihiyah niki berdasarkan hitungan pada bumi mengelilingi matahari. Bumi mengelilingi matahari nalikane tok ten tempat asal niki diarani 1 tahun. Lajeng 1 tahun niki dipun bagi 12. Nek ditung dina jumlahe 365 dina, lajeng dibagi 12 entuke kira-kira 30 dina punjul setengah. Lho nek ngono ana dina tengahan ya mboten, mulane ana sing 29, ana sing 31. Ana sing 30. Sasi Qamariyah niki sasi hitungan waktu ingkang diitung berdasarkan ngelilinganing rembulan dateng bumi.
Dadi rembulan niki ngelilingi bumi. Mangke nek tok tekan asale dipun sebut setunggal sasi. Bulan ngubengi bumi diarani suwulan, lajeng bulan ngubengi bumi niki sareng kalih bumi mubeng ngubengi matahari dipun wastani setunggal tahun. Nging wonten tiyang ingkang bagi dina niki berdasarkan tahun 365 dipun bagi 12, wonten ingkang berdasarkan 30 utawi 29 dikalikan 12. Lho niki cara bedane antara Masehiyah kalih Qamariyah. Mula hitungan Qamariyah luwih cepet dibandingke hitungan Syamsiyah. Mula poso niku kadang-kadang maju menurut hitungan Masehiyah. Nging nek menurut Qamariyah anteng nang wulan Ramadan. Lah Ramadan kadang tumiba Januari. Nek wis Januari ngesuk cok maju maneh. Lah majune Desember. Lho niki kacek 10 dina kira-kira dalam 1 tahun. Riyen awale niku kaceke malah kathah. Merga napa riyen niku zaman riyen Masehiyah niki mung 10 wulan. Lho bayangke mung 10 wulan. Kangge bukti bahwa riyen niku 10 wulan, sakniki namine ana sasi sing terakhir namine sasi napa sing Masehiyah? Wulan Desember. Lho niki Masehiyah. Wulan Desember niku rak dosa saking basa Sangsekerta dosa sember. Dosa niku mestine 10. Wong 10 niku rak sedoso. Dosa niku 10. Nyeng nyatane barang diitung Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember 12. Lho kok muni 10? November niku maknane 11 kok muni napa 9? Sabtu 9, September, Oktober 8. Lho tapi nek diitung kok nang 10. Lho niku ora tau do pas kabeh. Merga riyen wulan Masehiyah niku pernah diitung mung 11 sasi, diwiwiti saking Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Terus Desember niku pas piro? Pas sedoso. Nging barang diitung-itung ketinggalan terus. Serenge ngene niki napa bumine muter dereng tekan nggone taune pun diakhiri. Akhire tahun Masehiyah tekor. Durung tekan wis entek, durung tekan wis entek. Akhire diitung-itung maneh disepakati tambahi. Ten awal namine bulan Januari kalih Februari. Nah, Januari Februari ini kita tambahan deleke ten awal, lah sing akhir mundur, sing sedoso dadi 12, sing 9 dados 11. Allah Subhanahu wa taala wet kawitan yauma khalaqas samawati wal arda, sasi sing pas niku ana 12. Hijriyah awet didamel mun 12 niku sasi sing bener. Masehiyah didamel sedoso, akhirnya ora pas dipelokke tambahi. Ditambahi ning ngarepe Januari Februari dadi 12. Akhirnya kegeser sing mestine 10 dados sasi 12. Para rawuh,
ingkang langkung bahaya malih niki keranten kula jenengan pun boten malih ngenali dateng sasi ingkang dados kagungane umat Islam piyambak. Kados wau ibadah-ibadah sedaya niki dipun ukur wektune ngangge sasi Komariah. Kula jenengan bakal kelangan karomah. Krana napa? Karomah fadilah sedaya dipun seleh Gusti Allah ten sasi Komariah. Sapa wonge poso Muharram bakal entuk 1 2 3. Sapa wonge poso 10 Muharram bakal angsal 1 2 3. Sapa wonge poso awal bulan Rajab bakal angsal. Sapa wonge poso mun kuatah bab poso sedaya sandekane karo sasi Komariah. Sapa wonge sedekah nang 10 Muharram luweh-luweh karo anak yatim. Sapa wonge ziarah para alim ulama ten 10 Muharram, maka mun kuatah fadilah ingkang dadosaken berlipat gandanipun ganjaran, ingkang dadosaken berlipatipun karomah-karomah ingkang saged kula jenengan peroleh ilang sedaya merga kula jenengane wis ora titen. Gusti Allah ten Al-Qur'an, Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mboten pernah ngendikaaken sisi karomahipun Allah, sisi tikel-tikelanipun ibadah ngangge wulan Masehiah. Sapa wonge poso nang tanggal 1 Januari lho umpamane lha mboten wonten. Sapa wonge poso nang tanggal 17 Agustus niki umpamane ngantek sing keramat ngoten niki. Mboten kok. Sapa wonge poso nang tanggal 21 April maka akan dianugerahi bidadari. Lho niki mboten wonten sing ngoten niki. Sing wonten niki ten sasi-sasi Komariah. Jawa gampang diapalke niki. Suro, Sapar, Mulut, Batal Mulut, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rejab, Ruwah, Poso. Lho ngoten niki kula jenengan pun kelalen. Mula kathah kula sering maringi ijazah jare do pengin sugih wis kita ijazahi maca niki nging mangke macane Jumat akhir wulan Rejab nalikane imam antara khotbah. Lho niki bar rampung niki kathah kula takoki priyé diwaca apa ora? Lah mung kulane kelalen mboten kelingan Jumat akhir Rejab niku kapan? Lha kula jenengan mun kelalen. Lung Rejepe kapan kelalen? Pun mboten kelingan. Sehingga niku wau karomah-karomah sing dipun dugekaken Allah, dipun paringaken dhateng kula jenengan mung berlalu begitu saja. Iki mengko poso nang wulan 1 Rejab. Ya pun do apal, ya 1 Rejab ganjarane gede. Ning barang take poso apa ora? Lah kapan Pak? Ya wis kelewat. Aduh lah kok kelewat. Angel maneh. Ngentenine angel. Nggih. Kula nate dijasahi. Ijazah niki sak pore. Kula takoki sampean pengin sugih apa ora? Ora nggih pengin. Pengin oleh kiriman duit dek pangeran para. Nggih Kyai. Ki ditulis mengko tapi nulise kudu malam 1 Muharram. Engko nek wis ditulis gawane nang pante esuk-esuk badane subuh. Nggih kula cok klewat terus nek wong klewat 1 Muharram iki cok ora pas ngiling-ilinge niku angel. Nek ngiling-iling 1 Januari niku gampang. Lho ngiling-iling 1 Muharram niku pancen angel ora karo-karuan. Nggih.
niki ngeling-eling tanggal-tanggal keramat sing pun diming-imingke nang Al-Qur'an, diming-imingke ring Kanjeng Nabi, kula jenengan dudu ra kepingin tapi wis ora padha kelingan. Mula benjang karomah fadilah ngoten niki bakal ilang nalika tanggalan sing pun kula jenengan terapke isine mung Januari Februari, luwih maneh gambare bangsa bintang film sing ora karu-karuan, bubar pun bakale. Mula monggo melalui peringatan menika kita kundur dateng gadahane kula jenengan piyambak ingkang direkomendasi kebenarannya oleh Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugi oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga karomah ingkang tersimpan di dalam tanggal-tanggal detik-detik niku bener-bener saged kula jenengan raih. Amin Allahumma amin ya robbal alamin. Para rawuh ingkang kula mulyakaken ingkang sanget-sanget kita tenggo nggih beliau Al Karim Ibn Al Karim Maulana Al Habib Umar Muthar sampun rawuh alhamdulillah. Niki lap-lapan niki Habib Rasul wau udane rada temenanan. Kawula cekap sakmenten kirangipun nyuwun agunging pangapunten usana kaula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.